Ya kencong sari naik apian biasanya naik gualak senangannya ngamuk ya tak jenak no kerong bak kencong buarongannya. Wah, caca wantase caca. Harun. Nggih. Ki mau wis rampung pakaryanmu. Bun. Yen wis rampung. Nggih. Iki kowe tak kepenakke kono bakul nanggonmu. Ngoten. Tak kirim lan dikembang jaya ning Tegal Bang. Oh, nggih nggih nggih. Sampean Mbak Yu, mergo sampean iki wis nganggep aku kaya anake dhewe. Malah kaporo sampean wis gelem ngirim kembang jaya, gelem menehi apa kuwi jenenge masakane sampean kanggo kembang jaya. Aku matur suwun banget ya Mbak Yu. Mau ombe sik apa engko? Upama tak ombe saiki ngono, tak kira ya. Ya ora apa-apa tak enteni ning kene. Mergo Bayu ana sak perlu karo kowe. Ngono ya, Mbak. Heeh, gage kono diombe dhisik, timen ngelakmu tinambah. Ya, Mbak Yu, tak ombene dhisik. Ya, ya, ya. Banget. Heeh, kono-kono di
udarane ngono seger. Ning sayang sih. Apa di? Enggak yu masake mau yae kakean yo, Mbak. Nggih, lek dalah. Lah kene. Lah kok asinan. Asinan. Asin banget lho, Mbak Yu. Piye iki mau yo. Ayo. Ayo sing gede pangapuramu, Di. Kok menawa anggone awake uyah ki mau kakean. Wah, aku sugiyo, Mbak. Sugiyo piye? Biasane wong wedok nek masak kasinan iku jare wong tuwa-tuwa. Iki seneng lanangan. Tembungmu kok sok. Lah biasane iki kaya ngono. Gegeran panemu. Wong yen masak kasinan, yen wadon kuwi se prawan tandane, meratandake wong wadon kuwi kepengin dalan diake dhewe bojo. Iku ya dijek prawan. Lah saiki nek wong wedok masak wis duwe bojo nek masak kasinan. Yo pengen dikalah iki lho ya, ya kok enak iki ayo roti dhewe. Aku iki jane ngerti kok Mbak Yu. Lah kok sampean ora tau diwenehi karo Kang Mas Penewu. Kowe iki nek ya ngerti dhewe to, Di. Sedulurmu Kakang Penewu Sukmono iki ya ana kuwi asring tindakan. Ninggalake Mbak Yu. Mula Mbak Yu ki ya jarak ya, Di. Kuwi mau tegoku kuwi mau. Ngene ya, Di. Tenane Mbak Yu nyusul karo kowe iki ana saper ngono barang sing pengen tak bakake. Sapa meneh sing tak jak rebukan lamun ta ora karo kowe dhuwurku iki rak yo mung kowe to. Ora ana salah yen sampean gelem jujur karo aku. Yen pancen ana masalah, sampean jujur ae gak apa-apa kok Mbak Yu. Ora apa-apa ya, Di. Ora apa-apa wong aku ki yo padha karo anakku dhewe to, Mbak Yu. Pirang-pirang dina rasane awake Mbak Yu ki pati greges kok, Di. Yen awan panas sira karuan, yen iki kok anyepe kok ngene yo, Di. Yo yo. Sing Mbak Yu. Kene sampean krasa kanyepen. Heeh, nyepe ra kuat kok, Di. Malah yo yo Daniyo. Jur tanganku sampean cekel. Mbok rangkul-rangkul iki apa ora bahaya to, Mbak Yu? Tangan kok ngene, Dani, Les. Aku bloko koyo ngono, yo Di. Mergo Mbak Yu ki bingung. Pirang-pirang dina ngrasakno ki awakku pating cerkot doloro. Tak luru tanggorono rene nyatane ya durung bisa mari. Nanging, lho bareng aku ning gene wong tuwa utawa dukun. Lho tembunge kok malah aneh. Tembunge piye Mbak dukun iki mau? Aku rak mertamba to, Di. Tembunge piye kencong sari? Loromu kuwi bisa mari. Tambane mung siji. Lah napa ta, Bapak? Tambane siji kuwi ora ana liya. Turu bareng karo kowe aku mbok keloni, Di. Ya diwujudi, dimen lorone Mbak Yu ki bisa tinambani. Mbak Yu. Hah? Sampean iki apa ora? Waras apa? Kurang waras. Kok ora waras piye? Rumangsamu Mbak Yu ki edan ngono apa piye? Tembunge Mbak Yu sing mburi ki mau lho. Gene. Larane Mbak Yu bisa mari yen toh Mbak Yu kuwi turu bareng karo aku. Isi aku mbok keloni Di, ayo to mulo. Melas ngono karo Mbak Yu ra ketang sekilo, ayo diwujudi ya, Di. Turu bareng karo Mbak Yu. Wah, ya iki. Sing dadekke cilaka iki ya iki. Mbak Yu. Kene. Jujur ya, Mbak Yu. Ra kene, Di. Upama kowe ra bojone Kang Mas Kupenewu sapa nyono. Heeh. Asine aku ya gelem, Mbak Yu. Wis tok. Sing kok gagas aku iki dulure Kang Amu kowe wis di. Dulur ki rak wonge ya. Ning intine rak ora lho, anggere digakome dicok ngono. Mbak Yu. Ya, gelem ya. Mbok gelem tok. Mbok iki aja didemet-demet. Lah aku sedelok kok. Eh, demek ini ya bagian buon, masuk Jawa Tengah kok buon mek-mek lho. Gilem ya, Di, ya, wadah, kok bisa kayak gini. Ya, Neo, turun bareng karo aku, sama penyuka, aku dikerani di rambut, ya, ya. Ampun, ya, Mbak. Gilem ya. Gila, kok mau rata. Gilem. Lho, pereman-eman, hancur ini, kok mau tolak. Gilem ya. Gilem ya, mau rata.
Sim.
Mbak Yu kencong sari yen kaya ngene. Mbak Yu, apa? Aja dibajuke. Tepiye wae aku ra bakal lakon ladeni Mbak Yu kencong sari. Tak riwangi. Ora duwe tepisen aku atasi wong wadon ngeres-ngeres katresnan karo kowe. Ning nyatane sithik wae kowe ra ngimbangi marang aku cetho. Yen to ning kene kowe mirang-mirangake marang aku dikembang jowo. Yo, ora dadi koyo pangopo. Neng kene se bisa mirang-mirangake ra mung cukup kowe. Aku luwih dene iso. Perkara iki aku ora trimo. Kuntul tak oleke dandang, dandang tak oleke kuntul tak pradulke anu Mas. Kembang Joyo meniko ndodro. Lho, wani ngono lho diaten pejenengan.
aku diololo. Gune ngololo kepiye? Mbak Yu kencong Sari. Lho panjenengan kok le bodoh kebangetan. Kok bodoh to, Ji? Lho sampean kok kerasan dadi bojone Kakang Penewu sok menyono. Kamangka Kakang Penewu kuwi wis wonge wis tuwa. Iya. Pawakane wae cilik, apa-apane sarwa cilik. Tak ibaratake macul ya Mbak Yu, kuwi ora iso jero. Lho ngoten niku penjajarane apa-apane sarwa cilik, Kakang. Kembang coy iki muni ngono. Aku diarani tuwa. Kamu bareng sarwa cilik. Nggih. Macul ora iso jero. Nggih, lho kurang ajar ngono iku dulur niku. Wancane iya. Eh lha aku iki nek macul nek ora dijamoni ya ora kuat macul pacule iku lho ora kena dinggo. Bangeten nggih panjenengan kok nggih. Ha sing kebangeten ya kowe. Lah kok saged pejan ngrupotake kula. Lah wingi tak kon goleke jamu ben kuat macul. Lho bareng jamu tak ombe lho ora nglilir blas wengi. Lah kliru anggone tumbas jamu kok nggih. Kowe iki ya ngono. Wis arep dielek-elek ya wis ancen aku ya kahanane kaya ngene kok kok piye. Kula rumangsa wirang isin Kakang lho kula niki pun ngelingke kula mboten saguh. Lho kok sansaya ndodro kula malah dipameri Kakang. Dipameri apa? Lho duit mboten. Sandangan? Mboten. Lha apa? Dipameri lho Mbak Yu Kencong Sari. Coba to sawangen kula kembang siat dikembang jo. Kula niki nggih wis gedhe dhuwur. Pawakane gedhe apa-apane mesti sarwa gedhe. Lho menapa Mbak Yu Kencong Sari mboten kepengenake sing barang gedhe? Lho kamangka nggih Kakang. Kamangka kepiye? Wis sumpah rino wong rino wengi. Kula niki nyijam, kula niki pengen ngrasake barang sing gedhe. Yes. Syukur, anane cilik ditampa cilik. Lah nek pengen sing gedhe, sesuk tak jak ning pasar Mbak. Lah napa? Engko nek ketemu wong ketanggi sing gawa dokar tak tukune sak jarane. Lah napa? Lah engko gedhe-gedhenan ning omah dak kena. Lah lho penjenengan iki. Oh, iki kok malah. Kula penjen padake karo jaran. Wis perkara ngono wae kok. Kuwi bojo lho Kakak, bojo lho. Aku ngerti nanging durung kinaruan. Yen kembang jaya salah kowe ya durung kinaruan luput. Ibarate wong keplok nek ora tangan loro ora bisa muni ngono. Penjan pripun tembunge? Ibarate wong keplok nek ora tangan loro kaya ngene iki, ora bakal muni nek siji kliwat, ora muni. Lah niki pripun wong kula ngimbangi arek? Hah? Lah boten Kang, boten lambe yo. Lambe ku kok boten yen konangan. Nanging Kakang. Nanging piye? Sansaya gelo, sansaya ndodro. Kembang jaya malah ngalap kalih panjenengan. Kok bisa ngalap? Boleh ngalap piye? Mbak Kencong Sari. Kula niki rina wengi badhe ndedonga wonten ngarsanipun Gusti. Lho muga wae Kakang Penewu Sukmanyana enggal-enggal mati. Lah yen wis mati, panjenengan kelakon dadi randha. Randhane sampean makin kula kukup. Lho ngoten niku Kakang panjenengan dialogke ndang mati. Dadi saben dina rina wengi ndedonga nyuwun panguasane Gusti ben aku ndang mati ben gampang ngukup randamu isih ning tekan batengan tak labrak. Thank you.
wis ora ngelingi nalika kowe cilik, ndak ngelingi. Kowe bodho, ndak pinterake. Bareng wis gedhe, arep pani arep ndangan. Iya. Mbakke. Kang Mas Penel. Kowe wis gedhe, kowe dewasa, bagus rupamu. Nanging kene apa? Tumin ndak nggasruk. Mongko pun kakang ora nate pulang puro kaya ngono. Nek kowe seneng bocah wadon, matur. Bocah wadon nanti sing tok senenge mengko pun kakang keng nglamar aku. Nanging yen karep seneng kencong sari bojoku, aja nganggo cara kaya ngono tembunge. Bareng ngarepku kakang. Kowe seneng karo bojoku? Iya, mboten Kang Mas. Kula mboten tresno kalian Kang Kencong. Apa? Nganti Kencong sari mulih saka sawah. Tangis luwe. Rodosan sambat jaluk mati. Mereka sama mereka. Ini saya setuhan mas. Kulau mboten-mboten niat resnani Mbak Yu Kencong Sari. Orang ada di nonik Malik ngaku. Orang popon. Orang popon Kencong Sari Arto. Resnani Arto jaluk tak ulung ke. Angin sing dadi ping keting atiku. Nganti kowe memuji bareng panguasaning Gusti. Supaya aku gelis mati ben gampang kowe ngukup randang. Kembang Jaya. Alah kapur tiba koso balik. Sadurunge aku mati, luwe becik kowe mati. Pat-pat noy leh mu nyimpen pirang dino. Lelah ku
tersembunyi. Kompak. Bukti kok gini kok. Niki layang alias surat cinta Ndoro. Iki tulisane gedrik. Bener, iki tulisane Kencong Sari. Nggih. Jalben aku percaya. Kowe do meneng aku tak macam. Ndoro. Ana apa? Anggenipun ngendika pripun to? Kowe do meneng aku tak macam. Ben aku percaya. Kowe meneng aku tak maca. Diparengke kula niki. Jare arep mbok waca. Ya awan jenengane kula ngendika nek kleru. Lah iya. Ben aku percaya isine layang, kowe menengo aku tak macan. Heh. Ndara. Ana apa? Ngendikane niku lho. Piye? Kowe meneng aku tak maca. Iya, perkara maca iku rebutan. Nggih, jenengan niku lho nggih. Nah. Kowe meneng aku tak macan. Wong beto. Kowe meneng aku tak maca. Kenal to Ndak Rao bener nek penewu rada bento. Loh. Kok rada? Aja ngawur, aja ngawur. Iki Kang Masku kok barani bento. Iki mrene ra bento. Kandhani. Stres. Yo Kang Mas. Pateni Ndak Rao. Padha ae. Pateni mawon. Aja tulungi rumahku. Rukono. Kepatak. Kepada. Men? Kepatak niki, niki tulisannya kepada. Oh iya. Diarani bento ra gelem. Bento yo ana kancane. Sinten? Ayo ku sakmono akeh iku. Layang. Muga katampa dening Si Adi Kembang Jaya. Bareng layang iki di aku Mbak Yumu Kencong Sari bakal nyuwun tulung. Tulung ana Mbak Yu mergo wis sawetara ngempet rasa, lho rasane kok dimpet. Mergo Kang Masmu Penewu Sukmayana wis ora iso apa-apa. Mas semane lho ngene kok ya ditulis bareng iki ngopo? Dak, mula Mbak Yu butuh Ladenono yo diraketang pisan. Gek to? Banteri lho. Kaget aku. Raketang pisan. Perkara iki cukup aku lan seliramu sing ngerti di yang bertanda tangan di bawah ini. Ndara. Ana apa neh? Napa? Iki lho tulisane kok yang bertanda tangan di bawah ini iki ning isor iki. Bener ya Allah Gusti. Ora ana ngene. Isor iki anakmu tulungi iki. Lho aku iki kok salah terus iki jane sing bener kepiye? Jenengan iku pun dadi penewu pirang tahun? Ayo. Mun angsal SK derek. Oh wis pirang-pirang tahun. Nggih. Yang bertanda tangan di bawah ini kicap jempol di bawah tulisan niki lek layang. Cap jempol iki. Nggih. Biasane lak tanda tangan ngene kicap jempol. Iya iya. Iki kena kanggo bukti nanging umpama diunggahke nyang pengadilan isih kurang siji syarate. Napa ndara? Ana pandakwa kadakwa bukti kudu ana saksi. Mula mergo kowe sing ngerti, saben dina kowe sing cedhak, kowe sing nggawa bukti layang iki. Gelem kowe uga dadi saksine. Mboten kula pamit riyin nggih. Lho, pamit nggih. Rum. Kowe kudu gelem dadi saksi lho. Ndara kula mboten wani. Lah kok ra wani iki perkarane apa? Kula wedi nek dipecat. Sing mecat sapa? Niku Ndara Kencong Sari. Lah sing tukang mecat wis ora ana kok. Sing tukang mecat iki wis gak ana, wis kebutuh apa? Butuh apa? Butuh apa? Butuh apa? Ngomong kok. Isine apa le? Delok sik. Aku gak telem. Bakal. Dia nono apa-apane mengko aku sing tanggung jawab. Wani? Saiki lho, Ndara. Iya. Nggih, nek ngoten. Nek kaya ngono. Maklun.
Ae bentaramu aturono. Kembang Joyo wis tak gebuki, Kembang Joyo tak saduki. Mergo bocah nom bagus rupane kok bodho. Pun penjal saduki. Wis. Alah, rasakno. Sokor. Ora ana to. Wong ngono kok sokor karo modal mandul. Wis tak urusane dhewe. Wong kok sokor. Bocah bagus rupane. Isin nom mudo tumaruno kok budu ngerti ana wedok gatelan ora mbang kok tandang ngenteni apa makin riyen ya panjenengan kok tembunge wonten wong wedok gatelan sinten kae lho arum ala wong iki aja sok rumangsa aja sok rasa nek ora rumangsa he Kembang Joyo ana wong wedok ibarate ngorong pindane ketiga ngerak mergo sing lanang wis ora iso apa-apa. Lho kowe kok meneng ae iki jane iki kepiye kowe iki? Kang Mas. Ana apa? Tembunge pejenan kok ana wong wedok ngorong sing lanang ora iso apa-apa. Pejenan iki nyindir kula pripun? Kok nyindir? Lah kok ngoten. Lah aku iso apa-apa ora? Pejenan pun mboten saged napa-napa. Ayo coba nek krasa. Bangeten nggih panjenengan. Ana apa? Lho duwe bojo pengen dikeloni, pengen ngrasake tetese katresnan. Lho bengi-bengi pengen diwori kok malah diisa-isa diwolah, malah diisa-isa panjenengan iki. Mulane jaman biyen lagi ketemu dak wis tak kandhani. Kowe nak seneng aku wis mbok pikir apa ora? Dik nomku gaweanku tukang nyuting. Mula nak duwe bojo mbok tak incengi tok ngene. Lah iya panjenengan iku. Lah ora kober kok. Ngene iki dadi cetha sing salah dudu Kembang Joyo nanging kowe. Panjenengan kok saged dakwa malah kaporo sing luput kula. Iki buktine. Bukti napa, Kakak? Iki layang tulisanmu sing tok titipke Arum kon menehke Kembang Joyo. Mergo Arum ora mbok wenehi dhuwit, dadi iki mendhek. Layang ora teko nggone. Oh. Ngaturi Arum. Iya. Nggih. Mboten napa-napa, Kakang. Mboten badhe kula selaki. Yen to layang menika ingkang nulis kula. Nanging nggih, ing mriki layang menika kula cekanipun iku mung jajal nodi kali kembang kalian Kembang Joyo. Nanging jebul lho Kembang Joyo iki bocah apik ya lempeng galeng. Tak jajal tak layang kok ora ngimbangi. Kembang Joyo ora ngimbangi. Mergo selerane Kembang Joyo ora kaya kowe. Lah napa? Selerane Kembang Joyo iki PK kok. Kowe iki kok malah. Layak kok, Mas. Eh? Mbok ampun ngoten, selerane kula niku mboten PK. Lah apa? Begenggek. Dora Kembang Joyo. Jenengan ampun seneng begenggek lho. Lah kok gak itu iku? Mungkin nek kena sipilis. Sipilis iki apa? Sipilis kok. Jeneng wong dakwa. Bukti ana ning penjangan dereng jangkep jalanan mboten enteng seksine. Ana. Sinten seksine wani-wani nyek saya tak suwek-suwek. Arum. Kowe Arum wani dadi seksi ya. Kowe dine le Ndara. Ora wis to. Gelem kowe dadi seksi. Kudi. Sing gedhe apa? Ora usah meden-medene Arum.
Arumi teko kene aku pancen sing undang, tak tekake dadi seksi ya. Mergo kowe ngerti kedadeane. Kowe mecicet. Pripat kuwi pancen koyo ngene. Dadi abimu kabeh padha wedi iki mergo saka kowe iki. Sabun ana apa-apa mesti mbok dukane bos Neni. Iki kakang iki. Kula ngakuni kula luput kula keru kok nyuwun pangapunten iki kakang. Kula nyuwun welas panjenengan paring ana sepuro dhateng kula kula kapok. Ya, kowe tak welasi, kowe tak weni iki pangapura. Nanging mergo aku iki penewu. Upama duwe bojo kudu kena kanggo conto kabeh para wanita ing sak kapanewon. Nek aku duwe bojo kaya kowe, mengko menta apa alo ing kabeh para kawula. Mula kanthi kuwi, wiwit dina iki rungokke. Kowe tak pegat. Pegat kowe dadi londo iki kepenak. Kowe arep ngalor ora ono sing gondeli, arep idul ora ono sing ngetutke. Isih pengen dadi bojoku? Aku wis ora iso apa-apa iki piye? Iki mboten apa-apa. Hah? Iki kulo janji. Hus. Aku kok ora patek yakin. Mula kandhiku, nek kowe moh tak pegat, kowe gelem sesuci. Sesuci lahir lan batinmu. Tegese sesuci batin. Kowe njaluk pangapura ngelawan Gusti kang karo jagat lan sumpah yang atimu ora bakal bali ku pindahmu. Sing ora bener. Kapok lombok apa? Saestu kula kapok. Tenan. Sabanjure sesuci lahir, seranduring ragamu dilasono kanthi banyu kang resik. Ono, kaya ono sendang. Kono resik. Kono sesuci. Ya, usaha gawane. Joko. Kakak nebus kula badhe nindakake sedaya perintah. Sakderenge kula mudhang suci kula badhe pamit kaliyan kembang. Kaya ngono? Ya, pamit to. Ning aja suwe-suwe. Ya, Mas, ora dadi pangopo.
Semenogo Kembang Joyo jaluk pangapura uga matur suwun sampean wis percaya kalian Kembang Joyo kaya ngene sarana arum kabeh perkara iso inuku Rom coba tilik ana bendaramu nek wis rampung jan mentas sing pepesti kudu mati nglalu ing sak pinggiring sendang kae di Bang Joyo kabas penewu kanggo pangeling-eling marang anak kuting besok papan kanggo sesuci Kencong Sari besok yen ana reja rejaning jaman karana pasucen Kencong Sari keng gambarake tuminta ora bener perawan-perawan pasucen yen durung bobol perawane urung payu omah-omah iki sawetara terus kelehmu ning Tegal Bantengan pun gagang tak culih wis tak kendhawuh Mas Rom ayo bali
iso. Aku jan gumun bengi iki. Bengi iki lho lak kare gumun. Awo. Sore nganti parek esok kok. Wis kaya gondol bojone wong ae. Iya kok intine pegatan. Ana walang kok mangan enten-enten. Lah maksude. Aku kok minak jingga terus. Kowe dalang kok nggowo mlayu nganten. Oh niku. Nyun bapak Edul Kemit. Dewane jenengan niku napa? Double. Nek ngono bayare sama double. Double. Sebab apa aku kok ngene terus? Sebab napa? Mergo pegel tak ganjel iki. Dadi penak. Mangger yen. Dile. Lah kok le? Lah aku rumro jenenganmu. Siapakah namamu? Yen pun ngerto kok panjenengane kok kok. Segolek sampean kok segolek. Fados panjenengan kok mboten ngertos namine kula lho. Rohku kan dalang sapa nyono? Lah jenengem sapa? Bindeng lah jenengane kok. Yo lali. Ngene ngono dalang nyono nyono. Kaya tuno ayem lho lho. Gawe tok pegle wong niku kemang nek ogak nyolong anten aku wis ogak metu. Mangga riyen to. Jenengan niku amun ndak okalen kula. Lho, kula niki mboten nyolong anten. Kok malah nyolong anten? Ngantene sing nyolong aku. Enten. Isine boges. Nah, enten isine boges. Eh, dibacutke? Nggih. Mangga. Enten. Loti, wonane ilang. Ana nganten lampune mati kok ilang. Nyek mule. Au. Lha kaya ire. Nyek mule. Oh, iki tolong gondol mlayu. Niki saumpami, nggih to. Oh, saumpami panjenengan iki dados kula. Aku dadi kowe. Melati lupa kembali. Nggih. Oke lah ya. Nggih ta. Yo. Jenengan dados kula. Eh, gak sama sampean pantos. Nggih. Kok sampean elek. Niki sok umpami kok. Ya umpami. Sok umpami boten enten. Coba sampean go blangkon. Ayo. Dadi bare sok umpama lho boten pantes. Mari apane malah kaya tikus kecemplung kodok. Mboten. Panjenengan pantes ganteng bari ade pun. Pun. Kaya dalem. Bu, bu. Mama hewe. Mama hewe. Gimana iku lho? Dados dalang nggih to? Iya le. Sampean enak-enak dalang. Iya. Lampu mati. Ngantene ambyuk teng pangkone jenengan. Iya, nggih ta? Iya. Jenengan diajak rangkat purun apa mboten? Ya kelem to. Sebabe napa? Ngantene ayu semanten iki kula. Iya. Kula nggih purun wong ngantene ayu jare. Oh iya ngono kok mbok kon jangan ngedhudak. Ya wis ayo yo bali. Nek jenengan wangsul nggih rampung to. Lah aku kecel. Lho kesel pripun to jenengan niku? Diganjel nek kesel jenengan ganjel. Wis enak. Ayo ambekan. Ora ceduli. Ya ora wedana. Ada apa iki? Kepentingane jenengan pundi? Iki. Ade iki. Wah, iki ane. Malah no udut. Rene iki. Rene bali. Mari. Oh, gak oleh dulang. Nyumpun. Emangnya nambang ya? Aku lakon malah kayak kucing ketutupan kekep. Apa nih? Kucing ketutupan kekep. Sing penting sing baku. Dari wong Banyurawa yang megelno lagi. Bindeng ah, bindeng jenengan malah biasa. RT, ni, eh, petinggi wek nyarut nyuwi nek kowe iki kalah. Enak kalau ingat, kowe kudu tak ikel. Lho niki mboten mudeng. Napa? Napa napa? Kowe kudu tak ikel. Mboten lepas lho niki. Sing guri mau lho. Napa? Kowe kudu tak cekel. Ya niku ajeng nyekel kalian kula. Nyo.
Saestu. Heeh, Nok. Ben saged cekel kula rangket. Oh, Nok. Nggih. Nggih. Sopo? Ora ana nyawa cuwe nek alang sapa ya nang menang karo nyunyu. Wis kagetan kabeh iki. Nggih. Oh, yo kita sinau. Besok yen ana rejane jaman katelau panggung royong. Wayang kelir ingkang kula titipke panjenengan wonten pundi? Wayang kelir, Kang. Tak buka nang sawah sisih lor kae lho, Kang Dalang. Besok yen ana rejane jaman katelau sawah kelir.